Aku beberapa jam nggak ngonten. Nggak beberapa hari, kak. Beberapa jam nggak ngonten. Dan ini aku lagi di sini lagi. Ini namanya parfum di Pilio. Ceret. Terus tak cerita nih guys, hari ini aku ketemu biduannya Carbet. Ya. Ya Allah. Seret. Halo. Ya, Yuni. Ketemunya artisnya. Duh, Carbet. aku malah golek artis itu iki gak ketemu-ketemu. Tak kira dhek dadi TKW lho, guys. Mergo kan nang Indonesia kan sepi. Layune luar negeri. Ya jangan perasaanmu. Nang Indonesia sepi, dhek ning luar negeri. Luar negeri. Tuku apa, Kak? Beli Kontol. Seret pokoknya. Ramu. Ya iki artis golekane angel. Seret. Aduh, cantik sekali. Ya iki guys, iki berapa abad tidak ketemu. Biasa itu. Suwi lah aku gak ketemu dirimu nek rong sasi bumbul. Iya. Iya betul. Delok deretane anu notaku. Sampai berapa Wah, poin? iya piye jajal. Sampai wis 10 bonus 1 lho wonge ra enek. Pikirku alah paling kurune endi ki. Kurune boti laras ki wis payu ning luar negeri ngono. Ya gak wedi aku. Oh yang sik. Selamat ya Kak, masih di Indonesia. Yumi. Kok gak Indonesia ki? Yo tak kira tadi TKW ngono, memperlebar situr. Boleh suwilan seret tinggal gedang-gedang. Belum sakit putih loh. Bisa. Leo. Tapi putih raine. Sikile. Itu beberapa varian. Kok terus untuk bonusnya ning kae ngene bakso kae. Nek sing beruntung. Oh ini vouchernya. Oleh pacar yo, pacar ngantek melumpuk. Yo ya Allah, bayi pacarku melumpuk. Loh, si oleh susu ya ta? Si oleh susu. Oleh voucher 35%. Ki engko didadekne dhuwit oleh para ya kira-kira. Terus minyaknya ya oleh sak botol, masih gak dibeki karo bakulik. Ya ada beberapa varian di sini. Ki bau ganti gak enak tapi. Ki nggo anu parfum ganti apa situr gak enak kan? Ada ini situ kan? Loh, apa iki? Ya Allah, ki jenenge apa? Harus kakak Loh. biar gak bawel. Oh, biar nggak bau itu siturnya dikasih yang warna kuning. Karena banyak. Oh, banyak varian. Berarti Banyak ini sekali. khusus untuk situr-situr para wanita ya toh. Harus memakai ini biar wangi, biar suaminya nggak melirik tetangga. Loh, dan nek wangi dibuka aku sing pakai wangi kak. Kita disemprot nih apa dioles nih ngono carane. Caranya air hangat terus Loh, air hangat Mi. ditetes nih kilo anu praktekno to. Loh, kowe iki bakul iki kudune praktekne lho Kak ngene iki. Langsung Kak langsung dibuka. Dibuka terus Terus langsung kayak situ. oleh. Lah kok gak panas wong enek alkohol iki. Oke, ini tanpa alkohol. Wah, tanpa alkohol. Ki beberapa macam baunya apa saja boleh dianu sepil. Mangga, taro, stroberi, coklat. Lho Kak, baunya kok kayak bau aroma kondom lho Kak. Parfum, situr beberapa macam varian. Betul. Yo ya Allah, saiki situr enek pewangine iki lho. Ada dong. Helm. Iki dudu helme wong lanang. Iki helm tenan. Tak kira aku semprot ning helme wong lanang. Ki bakule tak kon apa jenenge praktekno ra iso dipraktek. Gak iso kok nulis situr. Lho piye ta bae iki siban apa piye kok. Ya Allah, iki sik enek bonuse itu beli 10 gratis. Kak lho sing kan. Oh yang ini member beli 10 kali isi ulang gratis 2 kali. 10 gratis 1. Kayak wong nyibal ya.
Ku nek wis 10 pelanggan sing kari dhewe greta. Wis ngene iki lho guys, ngene iki. Ya iki jenenge penetra gawe kopi. Rasa ngene ndang ngombe kopi padha ae. Yalah, berarti beli di sini tuh banyak pokoknya. Banyak sekali. Ya wis oleh parfum sak botol. Sik dikai susu, sik dikai poce, sik ditambah 10 bonus 1. Ki nek gak ning di video yo gak enak. Ya pamane sales situr. Gue nek wis 100 kali pembelian di sini bonusnya ini. Kakak sehat selalu. Ternyata dia itu di cabangnya satunya, guys. Masuk ke pusatnya. Kalau tidak menemui Mbak Nopi di sini, langsung di Gang 9 sana. Terima kasih. Iya, souvenirnya di bawah. Iya, jereng pokoknya. Dadah cantik, sukses selalu. Ya jenenge ceret, ayu eram sret. Yuhu, kita kesini lagi guys, lewat gang sini. Ini namanya Gang Bangunsari. Ini parfum tadi Gang Kerajaan guys. Kita mau ke tempatnya Bunda Saritoga lagi, keluarga Saritoga Jret, keluarga Saritoga, namanya Saritoga Jret. Oke, kita on the way. Orangnya di rumah ya saya. Loh, kok tutup? Kenapa ini gangnya kok tutup? Kok gangnya tutup? Kenapa ini gang tutup? Kita masuk ke gangnya Saritoga lagi. Loh, di mana orangnya? Oh, karo wong lanang. Ya jet. Kelak guys, wae. Sik persiapan OTW. Sret, jret. Wong lanang suweger. Aurane wis beda bar oleh wong lanang. Jret. Ya, ning ndi to iki? Yo, kamu. Loh, sitek lo si Bro. Si Bro ini sitek lo, si ak lo seret. Kumbah to Mas. Kulone dikumbah. Didusi. Delok, Mbak. Mbak ndolik ndelok ulo. Oh sing cilik. Ulo anu. Sing cilik. Neneng di, Mbak. Gue di pose Nang biasa. ngebel. Tel lho. Dosane kalau Mas adus banyu panas loh. Neng wakir iki lho. Air hangat. Wah, ada ulo kayak iki lho. Ya sing cilik sing gede to. Iki kudu Pak. Anda tahu, kekondalan kudanan. Udan terus mandek sik sing enek si Brone. Mergo mbok ndolik semeyongan karo si Bron. Semeyongan. Jret.
Respon. Kalau karo si Browning. Kayak kulaan. Kulaan mau lanang kok kulaan rokok. Anu bodo royokan brondong ki lho. Brondonge nggo rebutan mbok ndolik karo Mbak Niki lho. Sama dari. Kurang kenal Mas ya, Mas ya. Mas yo main di ta, Mas? Oh, Nasri, ya Allah, ya cedak berarti. Oh, Nasri nanti. Oh, Polsek. Ya. Berarti kenalan om. Sapa stok nggone Pak Anu Sida Mulya kae toko gede kae. Sing anake buka ning ngarep Polsek kuwi lho. Madhep ngitan toko ni. Ya toko gede ngene iki. Buwin, ngene Buwin. Anake Buwin kan jere buka ning kono to. Loh, sampean ngarep Polsek to? Lah iya. Sing anake ki sapa ya? Kembar kok kuwi wit sing edok Widya ki lho meninggal. Lah wis sing lanang. Heeh, ya kuwi. Sampean yo kono mae. Oh, cetek. Jreng, ora umum. Mom. Kok bisnisnya wong lanang bareng. Mbok ndolik kalah. Bento, lah kulino diudani ya ben teles to kok. Duh, ini apa? Dewe kudu lewat makar sik. Mbak jenengmu ki sapa to dawa niki? Saya dia di tempatku sopo. Mbok, lha jenenge kae Mbak Ni. Lah aku nek nyeluk kok Mbak Kar. Anu lah Panda. Kayak selesai kan tinggal yo-yoan mong loro. Tante gue. Dewe kudu lewat makar sik. Mbak jenengmu ki sapa to dawa niki? Saya dia di tempatku sopo. Mbok, lha jenenge kae Mbak Ni. Lah aku nek nyeluk kok Mbak Kar. Anu lah Panda. Kayak selesai kan tinggal yo-yoan mong loro. Tante gue. Kudanan ki lho nekat. Teko kene. Piye Mbok kata-kata hari ini, Mbak? Bawa oleh-oleh ngono versi. Aku bawa oleh-oleh. Apa? Ini. Itu buat kamu itu khusus.
Loh. Dari. Aku bawa oleh-oleh. Ya, betul saja. Ini lo oleh-olehnya. Kami boleh orang beli tapi Ya Allah. Dapat gini main kok sama syuting ini. Syuting ning kene ae. Kudanan ping telu. Nang kono wi lho. 0,5 lho. Lho, iki nggih godhog mentok ta iki. Menoke ndi? Iki. Ngono wi lho iki. Lho, seneng ya. terah bodoh li koyo mentok kok terae. Iki rasane ari apa jenis makan korong enak kurang. Kan, Mbak, iki Enak. Kowe lho, lah masa ndok loro tindem mang siji. Bismillahirrahmanirrahim. enak atas kok. Atas. Wis asik. Wis Bisa ngatasen. Ngaloti. Alot. Heeh. Kurang lemes berarti. Iki kurang anu tepung ki. Bukan kanji. Kurang lemes berarti ya. Bukan kanji ki. Kok kan gaji? Sudah terakhir lagi. Akeh. Kalau kelakuane beduk ki kan. Ciloknya diisi uyah mbek gula. Siji uyah, siji gula. Enggak rencanane sapa? Hmm. Wis to iki, nek aku iki wong apik lho. Ben kualat ya mbok ya, ngan wong tua. Tapi nek aku ngeloni kayak gak kualat. Ini mau mbak kaya apa? Gue tak kaya apa-apa. Kang syuting payumen ki. Tapi proses banget. Gak belas. Enggak ada. Ya wis gak sah nek kene. Banyu murah. Hah? Banyu murah. Gak. Simpennya kok nak dari risau-risau ya. Mbak Min, kan banyu. Loh, ciloknya kok gede cilik ta? Gak rata ta? Nih. Wes nurun kono lho kayak Allah, aku mungkin padahal nganu apa ki jenenge jebak ari lho. Ngono mbok kok ya diwehi kok ya manut ae. Jancuk mbok diwehi. Kamu wis sesuai hati lho. Oh ngono. Mbok dolik lagi ya nek. Ari kasih. Enak gulane. Enek gulane nggonmu. Tak cakot pertamamu terawiyah putih-putih. Keju lho kayak gede. Nek bricone yo. Oh iya nek bricone ya. Ramadan kayak bricone. Untung kok aku ora langsung plek ngono ya mau ya. Kono yu, kayak kono yu. Nggih tangga ya ora kok. Enak asin ae sih. Iya. Tiba gak kanggo asin. Ndak. Iki gak enak. Iki aku gawe opor ayam lontong. Wes. Besok iki video iki lah rangge. Besok diinfo. Trandok munda. Ya ya. Ya toh ben mentel. Mae wonge sing gebuki pari. Tapi mau kon blithuki wonge sing arep adus. Ini suruh lakone lho. Gue nek anu. Iki mau pira? 10 13. Iki mau 17 Beli coba 12 ndok saiki mundake. Kok mundak akeh mentok? Mas, mbok yo selawe tak nyeti. Oh, besok buat boleh. Iki ora melok bulitiri kok mangan ae. Enggak apa yang terahan. Kayaknya sih makin dikitnya. Gawe cilok ndok goreng kalau enak ya. Nah. Blok iki yo larang maksudmu. Ki menge kunjungane iwak badok kowe. Oh ya ya. Iya, Tepung maisenane renek kok. Gapleke nyapa cepuk. Kok tepung maisenane? gaplek piro? Gap. Ning dina tuku mesenan. Iki paling nggone anu Mas. Jadi No. sing saiki tukune sing saiki ya, Bro. Engko sesuk muda. Mesenan. Foto arek iki. Wong kok endok kan. Bedok iki oleh tak tuku. Dudui lho iku videone. Bisa. Gomu ngopi. Maki gebuki pari bluk. Bluk ngono teh. Omong ngono. Kon blithu anu tak blithuki ngono. Aku buka lah. Jan. Kok ayo kae. ya. Lah iya. Mudun lho Mbak sesuk. Sesuk kita mudun. Yo kan. Bu, enek anu gak Bu ya? Apa iki jenenge? Kesur.
Tapi ya wis itu Udek iki, Win. Udek benak biarin besan kanca-kancane yo padha tuku. Jreng. Aku ngelali anu biar. Ini namanya cilok ayam suwir. Mbak Cici mantuk kae lho ndok. Iya, bener. Ini pentulnya Mbak Ari. Asu. Pentulnya Mbak Ari gedenya segini. Cilok ayam suwir. Ayam lah. Mbak Cici kae lho. Mbak Cici mantuk kae nek pirang. Kata ini tuh ada ngomong. Kak nyapa kak rasa-rasa no. Wis ya, guys. Elek nesu menung. Wis pokoknya lakone caloro iki wis. Ayo aku. Wis Jadi mana? Pateni. terima kasih ngono sih. Gaplek.